Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa kelas sekawan. Kados pundi kabaripun ing dinten punika? Mugi-mugi anak-anak sedaya diparingi kasehatan lan ing dinten punika saged nderek wonten ing piwulangan basa Jawa kelas sekawan kanthi bab tradisi Jawa. Materi punika kaemot wonten ing LKS kaca 3-6. Tradisi Jawa ingkang badhe kita bahas ing dinten punika inggih punika bab ruwatan, nggih. Tradisi Jawa punika kalebu asil cipta manungsa kang diwarisake saka generasi siji marang generasi sabanjure. Tradisi kang wis mbudidaya bakal dadi sumber sakjroning budi pakerti. Dados tradisi punika dados diwarisi saking jaman biyen yang diwariskan, nggih. Tradisi ruwatan punika salah setunggaling tradisi kang dipun warisake saka generasi siji marang generasi sabanjure. Nah, upacara ruwatan niku asale saka crita Bathara Kala, yaiku buta kang doyan mangan manungsa. Dados ing jaman biyen punika wonten buta kang doyan utawa pagaweane mangan manungsa. Nah, Bathara Kala iku putra Bathara Guru utawa putu para dewa. Tembung ruwat uga ateges bebas saka sakakehing godha, bebendu, dosa lara lan sapanunggale. Jadi artinya tembung ruwat itu kita itu bebas dari semua godaan, bebendu itu seperti berbahaya, dosa, penyakit dan lainnya. Nah, ruwatan iku upacara adat Jawa kang ancase mbebasake wong, masyarakat utawa wewengkon saka ancaman bebendu. Dados ruwatan iku upacara adat Jawa kang ancas itu artinya tujuan yang mempunyai tujuan untuk membebaskan seseorang, masyarakat atau masyarakat ya, itu dari sebuah ancaman berbahaya. Nah, inti upacara ruwatan iki sejatine donga njaluk pangayoman marang Gusti saka ancaman bebendu, umpamane bencana alam lan liyane. Uga ndonga njaluk pangampun dosa-dosa lan kaluputan kang wis dilakoni kang bisa njalari bencana. Jadi upacara punika salah satu tujuannya untuk meminta ampun atas dosa-dosa dan kesalahan yang sudah dilakukan yang bisa menyebabkan bencana. Nah, ruwatan uga dienggo tolak balak ana ing sawijining desa. Dados ing sawijining desa punika wonten kegiatan ruwatan punika untuk tolak balak, kegiatan tolak balak. Maknane ruwatan sejatine reresik diri saka sakakehing dosa lan panggawe ala, ngedekake rasa manembah marang Gusti kang akarya jagat dimen rahayu uripe. Jadi intinya itu sejatinya ruwatan itu membersihkan diri dari berbagai dosa dan mendekatkan kita ya, rasa kita kepada Allah ya, supaya kita itu hidupnya damai. Ing kaparcayan wong Jawa,
ana wanti-wanti supaya wong kang lagi mbobot ora pati cerak-cerak ing papan kang lagi ana ruwaton. Dan ada kepercayaan orang Jawa yang memberikan warning ya, supaya orang yang sedang mengandung itu tidak boleh mendekati tempat acara ruwatan. Amarga daya lan kekuatan saka ruwatan kang lagi dipatrapake bisa marai nggugurake calon jabang bayi. Ya, jadi ada daya dan kekuatan dari ruwatan itu bisa dipercaya ya, dianggap bisa menggugurkan calon bayinya. Ujare kekuatan iki saka dayaning ilmu waringin sungsang. Ya. Sesajen kang disiapke kanggo upacara adat iki antarane kain pitung werna, wos jene, jarum kuning, kembang pitung rupa, pala pendem, pala kasimpar, pala gumantung, woh-wohan piranti tetanen, kaca pangilon, gunting, lemah, kendi, kuali, banyu pitung sendang, tuwuhan, jenang abang, ingkung, panggang ayam, iwen sejudo, iber-iberan, benang lawe, suruh, beras, gedang setangkep, tuwuhan klapa gading sakjajang, cikal, pari segedeng, padusan, siwur gentong, manuk doro. Nah, punika wau sesaji utawa piranti kang biasane diginakake nalika nindakake acara ruwatan. Yen kanggo tolak balak utawa mbuang sial, wong kang ngalami sukerta ya, wong kang diruwat kudu nglakoni siraman banyu suci lan gunting rambut. Rambute banjur dilarung ana ing segara. Nah, punika wau cerita tradisi ruwatan nggih, tradisi orang Jawa pada zaman dahulu. Namun kita sebagai orang Islam ya, kita jangan percaya ya dengan hal-hal yang seperti itu, karena kita harus percayanya kepada Allah ya anak-anak ya. Jadi dari cerita itu tadi hanya dibuat untuk pembelajaran saja, jangan ditiru ya, karena itu tadi merupakan tradisi orang Jawa zaman dahulu, dan kita orang Islam harus kalau mau minta ampun ya kita berdoa saja, minta ampun sama Allah ya, insya Allah itu sudah cukup. Baik anak-anak, untuk tugas kalian ya, kalian kerjakan gladen siswa wonten ing kaca 3-6. Wonten kalih Romawi setunggal tegesana tembung-tembung ing ngisor iki, lan Romawi kalih wangsulana pitakon ing ngisor iki. Tugasipun saged dipun serat wonten ing LKS utawi wonten ing salembar kertas utawa ing buku tugas basa Jawi, saged gampelaken nalika dipun gempalaken. Mekaten ingkang saged Bu Inaya aturaken, menawi wonten kalepatanipun atur, Bu Inaya nyuwun pangapunten. Cekap semanten sugeng pepanggihan minggu ngajeng. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.